Yang dekat belum tentu pahalanya lebih besar, ya. Mudah-mudahan yang jauh justru pahalanya lebih diberikan berlipat oleh Allah Subhanahu wa taala. Monggo Mas Is. Nggih. Niki wonten panyuwunan Ibu Bapak sedaya nyuwun tombo ati. Jenengan derek kersa. Tombo ati wonten pinten, Bu? Wonten pinten? Pinten, Bu? Wonten? Wonten 6. Sing siji duit. Wonten gangsal, wonten gangsal. Nggih, kula nyuwun adarien. Latihan riyen nggih. Kula beda niki nggih. Tombo ati iku limo sawernani. Cupi, coba monggo. 1, 2, 3. Sawernane, bapak-bapak kok dereng mireng swantenipun. Nomor 1. Maca Quran angen-angen samanane. Monggo 1, 2, 3. Maca minggah Pak, sing nomor 2. Sakmanane. Kaping pindhen saniki? Kaping pindho salat wengi lakonana. Coba 1, 3. Kaping pindho salat wengi kaping telu wong kang soleh kumpulana. Sakit nggih? Mungkin derek nggih? Nggih, Ustaz Marwan temenin saya. Monggo. Ya, terus ya.
Sik. Tak pilih salah satu. Saran. Sing lar dhewe coba. Mas Tutut. Ayo coba terus lagi, Mo. Ayo. Ayo pisan kas, pisan kas, pisan kas, yo. Bareng wong papat, tua gapat. Mas Haji. Sarang nggih. Kersa nggih. Sepinten. Tombo ati iku limo sak warnane. Kula hitung nggih. Tuwa gapat ma. Niki se tombo atine sing anu niku rada neko ngene lho, Bu. Tombo ati. Rada kemayu sithik. Saget nggih? Pisan kas coba. Tombo ati iku limo sak warnane. Ciro lupat mo. Ganti Pak E. Maca Quran angen-angen sak maknane tuwa gapat ma. Masya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, panjenengan syafaati sedaya ing sami rawuh. Kaping pindho salat wengi laku kana kaping telu wong kang salat kumpul kaping papat sira pindang kaping limo zikir wengi engkang saliti sapa bisa ngelakuin insyaallah Gusti Allah dijabah tombo ati tombo ati ikut limo sahur nami pojok Quran